Nuwun Sutresno Budoyo. Ngaturi pambagyo wilujeng sugeng pepanggihan kalian keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta. Wontene wekdal menika sampun sumadyo malih ngaturaken sambeting cariyos Layung Wilwatikta perangan kawan welas. Cariyos menika dipun petik saking buku waosan Lembayung Merah. Seratanipun sedherek asmaraman Esko Pinghu. Keluarga Ketoprak Mataram Ngayogyakarta ngaturaken sugeng midhangetaken. Gending jogetan joget iki seneng rasane. Ya ya. Ning aku tak kondhon dhisik ya. Heeh. Reneng kowe mau wis kondho karo aku nek pegawean wis temoto. Ya kaya ngono kuwi kewajibane abdi. Aja njur kowe duwe hak duwe kewajiban atok tindake. Ya ta? Aku ki wis pirang-pirang taun iki. Bungkasan iki. Nyambut gawe aku kudu sing tumoto.
Tumata kanggo makarya kena dienggo urip putu karo putra. Sebab apa? Sebab aku omong kaya ngono kuwi pancen aku kudu tegese ngowahi. Nek carane tembung sing mentereng karakter. Kok ngerti karakter barang kowe? Ya kuwi pokoke kepribadiane aku arep goleki jati diri. Kaya ngopo to jati diriku? Iki jane akeh wong sing arep-arep karo tembungmu kang kaya ngono kuwi. Neng kok kleru, aku kok njur pangkir pamit sing pungkasan kuwi lho. Mbok yo nek omongi sing hati-hati to. Pamit pungkasan kuwi tegese pungkasane aku tumindak sing kaya wingi-wingi wis ora bakal tak bali. Oh, iya. Kowe iki klebu wong sing ora iso nampa omongane wong pinter. Dadi nampamu ming mentah. Oh, dudu aku kok, dudu aku. Sebab iki kanca-kanca lho dudu aku lho. Kanca-kanca kaya ora dong. Jane yo kleru ning yo tak benerke iki. Ya wis syukur nek kowe gelem ngowahi marang tumindak lan uripmu sing ora bener kuwi. Pancen kudu diowahi nek ora diowahi kok dak banjir. Banjir piye? Aduh. Ya rasa diomongke. Ya aku mek nenuwun iki jane rasaku ngene, Kang Ambyan. Iki sing nyekseni ora mung aku lho iki. Iki sing mbau reksa kene ya nyekseni lho iki. Oh, cop. Ah, dileweran nek ngomong kuwi. Kowe ngomong karo tumindakmu wis ora bener wae wis. Wis percuma le ngomong. Ya aku ki jejering wong lanang sing angel diwahi siji aku. Apa? Ya padane ketemu karo para waranggono. Ki rasane sih duwe rasa tap-taban. Aku iso kelingan jaman biyen ki bojoku rak ya waranggono. Sinden kuwi. Sinden. Wah nek ular kambang. Wih, lo tenan gue. Iya, nek ular kambang. Ngercep. Neng pikiran ki penak banget di rumah. Jebol gue ki luput. Upamane? Biyen ki jaman aku mbien arep ngepek si Mugina. Mugina? Armuni Mugini rawani. Mugina. Biyen tau. Biye gue, kanune ular kambangnya biye gue. Nek sing tok eling-eling. Ora tak ajari mbiyen. Ora gampang. Wong urip tanpa apa. Weh. Ping 7 kuwi. Ping 7. Apa ora kesel kuwi? Ayo ndelok fisike to. Jo. Jongko sayu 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 rukun rukan tani dolali lo kowe kotak royong nyambut jawi kira kendo. Aku iringannya apik banget ngono lho. Iringannya sulike kok kaya angguk. Orang ajar tenan. Aku kok gak ya wulang amu lo. Ya oh. Nek rak sulingane jane ora ngono karo tit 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 ora. Diwik no. Ono kuwi kleru kae. Terus ya terus ya. Nenonane. Aku ki jupane ora ngono mbiyen ki. Tapi ya. Lali. Jupane ora. Nenonano. Liane bake napasku. Wulang aku kae sairek apa jenenge kuwi lho nute didelok. Iya. Ya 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 ora ketemu ya. Aku tau wingi iki nggonku dituthuk ta. Dituthuk piye? Kae, cae. Witeng tresno jaran-laran saka aku li Brambang ati oye oye aku gemang ke kepiye Brambang sak sentelu berjuang di
Iki malah gayang lor. Gayang piye lor, sing nembang. Tenan iki sesuk arep tak aturke ngenteni Ndoro. Jaman komplek kok mengke kendang karo suling. Sesuk ben ditanggap kowe ditanggap. Jan anggap sapa nek unine kaya ngene mau. Weh, kowe sesuk ditanggap nang Segoro Kidul sapa ngerti? Kowe iki jineman berbobot anggape kowe. Ora ya mung kari sing nembang to. Ane nembang diapa-apa nek gojekan tok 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 dong tok dong dong tok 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 dong tok dong. Sing jeneng seni. Kuwi kok apa meneh ditabuhi? Ora ditabuhi wae apik. Dirasake ya marake resep. Iya, ning prapatan ke ming paitan helm karo gedhe kritik penak. Nyatus, nyatus. Aku iki ra ya lemu nembang diapik-apik. Lah arep apik-apik piye kanca-kanca do rakur karo aku. Kowe iki petanono ngono lho, petanono. Kowe iki mbiyen luput apa karo kanca-kanca kuwi? Nek nggon keluputan okeh, ning aku ki arep nyeploske ki ra rawani to wong dimirengke wong akeh. Lho, wong kuwi nek wis gelem ngakoni marang keluputane, wis luar saka dosa. Pancen aku ki wis luar aku. Ngalor sithik muntilan kuwi iso wae. Malah saya dene. Ora sang ngurus kono ngono gawe dhewe gaweane. Kanggo sak teruse. Aja nganti engko nek kowe nembang ditabuhi sing kaya ngono kuwi. Ngono. Ane ra tabuhi kaya ngono kuwi kanggo reading fo. Apa kuwi? Ama copat. Iso ama copat kowe. Ya ora tabuhi penak. Ayo coba. Do wong ayu. Penak, ora diganggu kok. Ayo terus, piye? Pepujaning wang. Ora. Nek disipline apik nek kesopanan kurang. Aku seneng gaweane kanca-kanca iki seneng. Lu sajake luputmu akeh banget kok. Dadi aku ki agak ngerti saiki iki. Nek kowe iki mau wis njaluk ngapura, wis apik-apik. Aku isih dikaya ngono iki nek ora pirang-pirang banget luputmu ora. Monggo maca patrak tanpa gamelan. Iki tegel-tegele kaya ndu-ndu-ndu-ndu ngono kuwi piye. Loro lho ngono ki njaluk. Kuwi nek cara saiki jenenge partisipasi. Ngerti ra? Nyengkuyung karo lemu nembang kuwi. Nyengkuyung le piye? Supaya ben saya apik. Aku ki wong toprak kok toprak itu aku ki. Ora mbombong kuwi. Saiki tak gawe sing ora diringi gamelan apa ya wis kene. Wis golek sing ora diringi apa? Sing kira-kira kena. Piye? Wong kuwi ora nganti nembang wis diringi ngono. Ora wis tresnane ora jamak karo kowe. Oke, tak pikir ya nganggo ngening ke kok ya. Iya ya. Sing kira-kira gamane iso mlebu ki apa ya? Ayo sing kono ra iso ning kowe iso apa? Lah ya kuwi. Ha iya. Dadi kono ketok gobloke piye ya? Oke, tak gawe sing ngono. Oke, aku engko sik agek mikir ya aku angel lho jar ngono kuwi. Ya aku kudu bisa, piye? Oh. Aku yang telah lama dinanti-nanti. Aku ini orang ya maksana ya. Kok ya ndek kepretan lah gumun aku. Saiki mikirke gaweane dhewe. Iya, iya. Ya kena kena kena. Nek wis saking buneke atimu kena. Ora, aku nganggo. Kowe wis arep ngilangi mungsuh ora apa-apa. Aku kudune iki dirampungke sisan ngono. Aku ngerti kowe ngewangi karo kanca-kanca. Aku ora ngewangi. Aku ngerti. Aku ngewangi kowe malah. Ora iso. Kowe njomplok njlemprongke. Aku ngerti basa Jawa ya aku ki. Aku ki ngewangi kowe. Sing ngomong sapa ora iso. Ora iso. Tak takonno kanca-kanca. Lah takon aku ngerti basa Jawa ae. Basa Jawamu karo basa Jawa kok apik aku mandal. Aku ki ngerti nganggo semu bareng ngerti ya. Piye piye semu dong semune sengit karo aku. Ning aku nek aku ketok ngewangi kowe aku ya ndak dimungso ning aku ki ngewangi kowe. Ora iso ya. Aku ra tet aku mulane kowe tak kon njaluk ngapura. Tak kon ngakune luputmu kuwi ben do diapura karo kanca-kanca ngono. Wis ping 7 ya. Omonganmu ki ming tip. Ping pitu ki ning ngarepe kanca-kanca, aku njaluk ngapura kabeh keluputanku lan tumindakku. Kono ki limang suli alah mbel gedes ngono kuwi. Loram ya. Jalarane kowe wis njaluk ngapura ning isih tok baleni. Lah ya ning kono kuwi isih tak baleni kuwi. Sosok ra ilang to. Sosok ilang to pikiran. Kowe nek njaluk ngapura ora dibaleni. Ora tak baleni.
Ora tak. Ning nyatane kanca-kanca isih do sengit ngono kok. Lah sengit op. Lah ya kuwi mbiar. Sing angel ning kono kuwi saiki ngomongke aku ya sengit. Apa ngono wae? Aku jane sengit. Saiki raimu do operasi diwalik ngono piye? Ben ora ben aku nang anek kowe ngono piye? Nek umpamane do operasi plastik mbiar. Kuwi engko metune dadi ember. Ben bagus ngono lho. Bagus wedure bodong wae. Aku tau do operasi plastik mbasan ngelu malah kaya dakocah mbiar. Aku wis ngrumasane aku ki wong bagus mbiar. Ora sah perlu operasi plastik oke sing dongke harapan aku. Weh ya. Ngantek warang ngono ki sapa. Weh. Warang ngono ndi? Warang ngono kancane dhewe. Ki janjane do ngesir aku ning aku ra emoh to. Tenan apa piye? Aku ra muni mugini ya. Mugina. Ayo ganti mugiyo. Ya. Yuk karo mugiyo. Kowe ora ngerti jenenge mugiyo. Ngerti aku. Kok kono. Kulon kali to. Heeh, kae. Ning aku malah kepengin sing wis anu sing wis sepuh, wis lah kerja, iki jenenge yuridis. Juriya sing urusan berdagang. Kerak sing kono. Ning nggonku ki yuridis. Kuwi asline saka nganu luar. Luar ngendi? Biyen iki jenenge yurium. Heeh. Ini mbahasan melu-melu wong manca kuwi jenenge yuridis. Yuki kamu re itu cantik, dis ki ndridis. Aku nek yuridis ki undang-undangane piye iki? Ayo mau kemana dis? Oh. Kemana dis? Aku iki jane ya duwe anu jeneng saka manca. Wah, sapa jenengmu? Waliem. Lanang ki? Aku aku ora anggapmu. Nek anggapku Waliem ki lanang. Wedok. Kok dadi omongku kuwi pecotot iki. Aku jane sengit karo kowe mbiyen. Ngopo? Pirang-pirang dina iki aku agak arep wetu. Nek tak ampas darahku munggah tiba lemah nemen jer babah. Wah, kok kaya dalang le ngomong. Jane aku ki mangkel karo kowe. Aku srikala semon aku ditundung bojoku si Sepi. Aku ki jane duwe rasa cubriya karo kowe. Gek-gek ki bojoku seneng karo kowe mbiar. Oh. Iki jane. Ora rasa lho ndar aku. Karemu sujanan ngono lho. Ora sujanan cubriya. Ayo kowe iki sujana karo aku. Lah iya. Mergo aku saiki cedhak karo Sepi. Lah iya. Loro jemu. Rasane dinti wong loro. Rasamu piye ndelok aku kowe iki? Ya. Kowe ra kanca ta karo aku? Kok tegel-tegele kawruhananmu wong? Aja dadi atimu. Mergo waktu iki atimu urung menep. Pikirmu urung bening. Ya. Nggon keluputan ki kowe kudu ngakoni. Nek kowe nganggep aku saiki cedhak karo Sepi, kowe ngerti ya. Sing jeneng Sepi kuwi wis cilik karo aku wis kumpul. Bapakne karo bapakku, mbokmu kuwi kumpul dadi wis cilik iki aku wis kaya sedulur. Kuwi lak ming ucapan. Kuwi ming ucapanmu, lambe gampang dilakluk ning rasa ya. Rasa. Arep aku omong kaya ngono, men aku ora nesu, ning rasaku bojoku seneng karo kowe. Rasamu. Rasamu. Arene ning kuwi kleru, aja tok terus-teruske. Kok ndak malah kok mangan atimu, pikiranmu. Le loro. Kok nek kowe weruh aku terus kowe nesu. Ora. Wonten menapa ingkang putra? Ilang saka patunggon. Ical? Lho, ning ndi? Lah aku ya ora ngerti. Wong. Lah dos pundi? Aku dhewe ora ngerti. Aduh. Mulane kowe sakloron. Tak utus. Nggih. Matur ana ngersane Kangkang Nur Seto. Yen nerangin ilang saka peturon ngono ya. Oh, njeng. Sing padha ngati-ati. Njeng, kepareng. Oh,
seneng ki gek kepiye, lah ku arep seneng ki sok kapan. Neng omah mlebu metu ming dhewe. Mikirke anak. Wis seprana seprene le lunga kok ya gek ora bali-bali ki lah mu lunga ki neng ndi to le. Penggeng, kowe iki ora krasa nek tak arep-arep pole. Nyi. Nyi. Sapa? Sapa kuwi? Aku. Oh iya ya. Bojomu. Iya. Cuk. Wah, wes. Ket mau kok beko. Rewel ora meneng-meneng. Eh, meneng yo, Ger. Meneng. Cuk. Wah. Ni. Hei. Ana bojomu mulai kok malah. Malah nyingkor ki kepiye? Eh? Lue. Lah mudahem kok kaya saja ora. Ora pati duga. Wis. Tenanan. Hei. Ngopo? Piro boro gek iki ditulung bayi iki digendong. Sapa? Sing kan nulung sapa? Lho kowe kuwi. Kok lek sing ngerasa kayak kepenak wae kowe kok sing rekoso penaku. Kepenak piye kok suaramu kok ora sah selak. Ora sah kumbi. Wis ana buktine. Ngono. Bukti apa tok, Mbok? Mengko dhisik to? Tak genahke dhisik. Kowe aja warna-warna pikirmu. Genahno kae wis mesti cocok. Ngono, ora sah genahke. Weh lah, blayane. Oh, pamitmu saka omah, pamitmu karo bojo meni piye? Kowe goleki anakmu to, goleki penggeng to? Lah iya. Penggeng ora mulih ora barengan karo kowe kok mulih nggawa bayi iki. Kuwi teke sapa? Wis tutukno sik, upama tak dem ya malah. Loh, ha mesti wae. Upama kowe dadi wong wedok kaya aku. Anak ra panas tak weruh aku. Wis kowe karo aku sewiyah-wiyah. Muni goleki anak, njur mule nggawa bayi. Ambok biyen kandha nek kaya ngono kuwi caramu. Aku njaluk pegat kaya ngono kuwi. Yes. Aku balekno nang nggone wong tuaku. Tak pasrahke nang nggone wong tuaku. Biyen kowe karo wong tuaku nembung, saiki aja misak karepmu dhewe. Gelem apa wong wedok kaya aku tok sepeleke kaya ngono kuwi. Aja sok dlumadlame nganggo tembung pegat. Kenyatane kok. Ora pegatan wong ya pegat rezekine. Panas iki tak andani. Mengko dhisik ta panas iki panas sing kepiye coba? Kok ora panas? Jur kowe anake sapa? Anakmu ta? Karo nah, sapa? Aku rak durung kandha ta marang kowe. Hah? Kandha kae ya ming marai panas nangis. Lah. Pancen ki wong wedok apa ta ya? Karo gak ning jaba kana. Walah wis. Tenan wis. Aku mesti wong watake bojoku wis kaya ngono kae aku nggo bayi iki mesti dadi geger larak tenan wis ora lido. Ambo titik wis sapa-sapa kana nek kowe sik ora arep mulih niri ya. Cuk wis. Wah. Eh. Tak kandhane ya Nyi. Aku pancen pamit marang kowe nalika semono aku arep goleki anake dhewe sik pengging. Kenang apa ora mulih bareng karo pengging kok nggawa bayi? Wong ngurus bayi iki ra gampang e padake. Iya ya. Itik nganti gedhe, ra murung kok nek wis ya ming nyepelekke karo wong tuwa. Kok ya omong karo bojoku barang urung digenahke karo pendirangan kaya ngono kuwi. Wah, pancen wis kaya ngono karo bojo. Aku gak marahi mangkel kok. Nek kowe ora marahi mangkel, endi to? Aku mesti ke setia karo kowe. Apa lumrahe tak ladeni? Ning tak genake dhisik, kuwi rungokno dhisik. Apa sebabnya aku mulih nggawa bayi? Lah apa malah tekon aku? Wis ngerti kowe kok malah tekon aku. Wis.
Angel tenan iki genahke wong muring-muring angel tenan. Tak kandhani ya. Aku sowan ning Kasenopaten Majapahit. Tak larah nggone papane si Pengging biyen karo si Gandini. Kuwi nggone Kidemung sapa yo Lali aku jenenge. Ya mesti Lali kok. Wes. Apa ketutupan kaya ngono ora Lali. Oh, pancen penyakit tenan kok kowe iki. Engko ngrungokke dhisik kok. Ayo ki. Engko dunune wis, engko nek wis ngono kowe genah, ngono. Nek wis genah terus piye? Terus aku kon ra nesu ngono. Ya aku tak wayuh ngono apa piye? Sing arep mayuh kowe iki sapa? Ya aku kon buru momong. Ora sing arep mayuh kowe iki sapa? Hah? Aku ki rumangsane wis tuwa nyi. Ah tuwa ra blegermu, ning ngene. Wong saiki ki akeh wae anjur meng adapu si. Aku wis tuwa ning bolang buri kono isih. Iki dudu watake sampar kaya ngono kuwi tak kandhani. Ki rumangsa dhisik to. Nah, rening pancen karepku aku arep goleki anakku si Pengging. Kasunyatan yo pancen ning kono kuwi. Disingitke karo piyayi kuwi. Disingit kene ditanggung mesti selamat. Malah keporo sesuk bakal nemoni kamulyane si Pengging. Mergo piyayi ku mau cocok karo atine si sampar karo bojomu. Lho ora seneng karo ateking negara Majapahit. Nah, bareng aku wis percaya temenanan karo ngendikane nek anake dhewe pancen ditanggung keselamatane keporo sesuk malah dimulyakke mbuh dadi prajurit mbuh dadi sentana aku ora ngerti ning sing baku aku njur disroya kon supaya kon nyingkirke ponang bayi iki men gawe kisruh ana ing praja Majapahit anjur kuwi iki sak perangan gawe kisruh gawe gegere negara Majapahit anjur kuwi anake sapa asik ngerti sapa. Aku yo ora ngerti. Ming aku kon nyingkirke, kon nyingkit. Nyingetake si ponang bayi iki ngono. Ning kudu anakmu karo mbok nom. Wah, mbok dimodar. Tenan. Sumpahku iki tenan tekan pati ora bakal pisah marang kowe, Nyai. Tersaku iki tenan marang kowe iki. Wis, percaya ora? Lho. Ya wong wedok duwe cubriya, duwe penemu kaya ngono kuwi wis pas. Sebabe aku weruh dhewe. Wong lunga goleki anak kok mulih malah nggawa bayi. Ha nek ra kowe tumindak sedeng ora. Mongko kowe ra tau rasan-rasan nek muni arep nang gone Mbok Enom. Yuk ngerti-ngerti wis kaya ngono kuwi. Sing arep nang gone Mbok Enom sapa? Bola-balu kok Mbok Enom bae to? Lho, upama dicocokke iki rak genah to, rak cetha to. Wong kowe mulih nggawa bayi. Wis jenenge lah ku ngotak adik neng dalan mau gaduk iki mesti dadi geger larak tenan ning saiki kowe wis ngerti njur kuwi terus aku sing kon momong ngono pancen iki kudu disingitke neng desa Galuh kene aja nganti keprisan sentana ing Majapahit ngono geger kelangan ponang bayi iki ayo kuwi iki anake sapa aku ki ora ngerti ku ora ngerti kok tok gowo iki kepiye ta sing dawuh kuwi sing arep nyelametake anake dhewe si Pengging kuwi si Pengging kuwi ning Pengging iki sesuk mulih ngono apa kowe mulih wis kowe aja kuwatir keselamatane anake awake dhewe sesuk bakal mukti sesuk bakal ketemu marang awake dhewe meneh kumpul meneh ngono wis iki wis genah ta wis percaya ta kowe nek pancen kabeh iki mau kena tak ugem-ugemi, kena tak percaya, aku ki ya ora apa-apa. Ning nek aku duwe rasa curiga. Ya lumrah kowe cumbriya marang aku kaya ngono ki lumrah. Aku curiga cumbriya ki oleh wong-wong wedok kok. Mongko aku bojomu. Rak nandake nek aku ki tresno karo kowe. Nah, playune ngatiku ya ning kono kuwi. Ning nek aku ora tresno karo kowe, leleh luweh sak karepmu. Ha mbok kowe arep nungsang jempalik sak karepmu, aku ora arep ngurusi. Mbok kowe lara nganti kepiye-kepiye, aku ora ngurusi. Wong wis ana contone. Kowe wis sapa? Contone sapa? Lah ya tangga-tanggamu kuwi nak ya. Ora genahno sapa? Ora apik nak aku
genahke. Wong loro kepenak kuwi jane mung saka polahe dhewe. Nek polahe ki apik-apik ora bakal sangsara cilaka. Wis mesti tentrem ayem. Iya, iya, wis. Mula penjalukku ngono kuwi. Aku ya iso negesi. Ngerti? Aku iso negesi. Kowe le kaya ngono ki mergo saka gedening tresnamu, bektimu marang bojo. Mesake anake si pengging ngono. Nah iki bareng kowe wis percaya marang aku nglintek iki lho. Menen bayine. Malah darani neturu lho. Dadi padu kok njur malah turu bayine ya. Iki lanang apa wedok to iki? Hah? Lanang apa wedok? Lanang. Oh lanang. Le, kowe kudu manut karo Mbah Lanang ya. Mbah Mulanang muni-muni kaya ngono iki. Kowe ora brebek to, Le? Ngeh, banyu tok jak omong kaya ngono. Wis, saiki iki mbanen apa mudine didulang ning sing rapet aja nganti wong dong. Iki nek jak metu-metu ngono lah ora iki. Ya upama nek metu sing omah ngono. Kira-kira ora nyemelangi ngono ki ya kena wae. Besok dibun-bunke. Iki nek ditekoni muni putune dhewe ngono apa piye? Ya sak karepune wangsulan sing baku aja nganti keprisan. Yo ngerti. Perdurit munggah sentana mercaya. Oh iya iya iya. Mergo iki pancen dawuhe kon nyingetake ana ing desa Galuh kene sing ngaduh saka Praja Majapahit. Ora engko nek ning desa Galuh ngene iki ora ngerti apa piye wong-wong kono. Nah yo nek pancen awake dhewe rapet, rapet wis to, aja kuwatir. Sing baku awake dhewe iki ndedonga memuji anake dhewe pancen yo slamet, sesuk pancen ora cidro ngendikane priyayi ku mau bakal dinehi kamulyan. Yo kabeh iki mau kan awake dhewe ming wong cilik yanane ming mundi ngendikane ya. Ngendikane kepiye ya digugu ya wis iki timbang iki ya ya ya, aku ya tak nene masuk kok haus saya banget ini wis Seto, kulo paman, mandek disik, Leren. Iye. Kendel neng kene disik. Sampun badhe dumugi dalem kok, malah kendel to menika paman. Sawangan kae. Menapa? Beteng Praja Wilwatekta sing wis dibangun becik jalaran panyengkuyunging kabeh para penderek dalem Sri Kertarjasa Jayawardhana. Oh, Beteng Majapahit ka. Lah inggih. Ingkang dipun kersakaken rak becik to. Inggih, inggih. Boto tinata becik. Tukange sing nggawe ya tukang sing apik. Inggih. Inggih. Kraton anyar menika paman. Ning beteng kae nek ora dirumat sing becik. Njur diteteli batane mboko siji, mboko siji. Suwe-suwe beteng kuwi bisa rubuh. Ora ana tegese lembangun beteng Majapahit iki. Oh. Mangke rumiyin, Paman Lembusura. Kok panjenengan ngendika beteng ingkang sae tinata edi kok lajeng dipun teteli? Dipun tedali kados pundi? Oh nek dijupuki batane mboko siji, mboko siji, mboko siji. Entek daya kekuatan ning beteng ora ana, ora ngerti-ngerti njur mung rubuh. Rampung tanpa tilas.
ingkang badhe neteli boto menika sinten? Kuwi upamane kaya ngono. Oh, ya ora bedane wilwatikta sing wis madeg iki. Injih. Kaya ngapa le babat alas terik. Injih, injih. Kaya ngapa panyengkuyunging kadang kadian saka Singasari. Ya Kakang Arya Wiraraja, ya Ranggalawe, Ikali Kalbang, Medang Dandi, Banyak Kapuk, Jaran Goyang, kabeh nayaka sing padha nyengkuyung gumelaring praja Majapahit iki. Engko nek uripe siji lan sijine iki padha ora rukun. Padha nuruti karepe dhewe-dhewe, nengenke butuhe dhewe-dhewe, entek-entekane siji lan sijine padha cerah. Kuwi tanda-tanda nek bakal rubuhing Majapahit. Oh. Ngaten to ingkang panjenengan kersakaken. Ah sing angel kuwi nambani wong loro ning larane kuwi loro meri kuwi tambane angel. Oh, kula ngertos. Ngertos, Paman. Bakdo kundur saking Kadipaten Tuban. Wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Ranggalawe. Iya. Injih antawisipun menika wau to. Kados Kanjeng Adipati Ranggalawe. Ya ming rame Ranggalawe. Sopo wae. Wong ki nek atine ora trima. Nuruti karep. Wong enane ming kurang. Sing jenenge urip ning donya kuwi ming dipengini ming ini. Kuwi nek ora iso ngendhaleni rasane bakal cilaka awake dhewe. Paman. Panjenengan dalem ngendika mboten namung Kanjeng Adipati Ranggalawe. Majapahit menawi ngaten tasih wonten. Ya, ya bisa gono, wong akeh kok. Siji lan sijine iki rak carane mikir, carane ngrasake beda-beda. Wong urip ki nek nuruti ya Nursita. Injih, Paman. Kepengin dadi prajurit. Sakwise dadi prajurit kepengin dadi tumenggung. Nek wis kelakon munggah pangkate dadi tumenggung, kepengin dadi patih. Mengko nek wis kelakon dadi patih, kepengin dadi ratu. Nek wis kepengin dadi ratu, dadi kepengin dadi ratuning ratu. Kuwi watake wong nek ora iso ngendhaleni atine. Kaya ngono kuwi. Mongko saka rumangsaku. Sri Prabu Kertarjasa Jaya Wisnu Wardana ki kawicaksanane ki wis becik. Wis adil. Inji. Paring kalenggan karo siji lan sijine iki wis trep karo kabisane. Padane Ranggalawe ponakanku dadi bupati Mancanegari sing duwe panguwasa ning Kadipaten Tuban. Nguwasani Bandar Tuban sak kukubane ku wis trep banget. Bab kowe ngerti sapa Ranggalawe. Senopati pilih tanding padha-padha penderek dalem Raden Wijaya. Aku wis omong bola-bali. Wicaksanane Sang Prabu kuwi merga mengko nek nganti Ratu Kublai Khan, ya Ratu Tartar ora trima kepengin males hukum. Mergo dipaeka dintekke nalika sakbadane bedah Kediri. Inggih, nek nganti tenekane meneh nggawa wadya sing luweh akeh, luweh kuat tinimbang biyen, apa ora nilakani. Nek ora Ranggalawe sing dadi bupati Mancanegari, sapa? Tekse wis wicaksana. Inggih. Ya kaya aku diparingi kelungguhan dadi demung sing ngurus ubo rampening kraton kebutuhaning kedaton Majapahit. Wis tak trima kanthi senenge atiku. Kaya Adi Mahapati diwene kelungguhan demung anom wis trep. Ah. Menika ingkang badhe kula suwunaken priksa menika Paman. Kidemung Mahapati. Yeah. Menika nalika semanten wonten ing wisudan rak inggih mboten sarujuk jumenengipun Kipatih Nambi. Ngantos piyambakipun kagungan atur ingkang maneka warni.
Dak ngaten to menika? Iya. Lah ya wong-wong sing kaya ngono kuwi sing pancen iki mbebayani. Iki mung dienggo awake dhewe. Inggih. Ora perlu awake dhewe kok njur terang-terangan. Engko ndak marahi nggone kekadangan ki sulaya atine. Aja nganti ya mung cukup wae diulatke. Inggih, salah tingkae piye? Arep ngopo? Nek cara wong mlaku neng diparane arep ngopo kuwi kudu cubriya siji lan sijine pancen perlu. Ning aja nganti ngerti neng kene iki. Nah menika kula ingkang kedah nyuwun priksa dhateng panjenengan perkawis kula menika rak ngabdi namung dados prajurit rucah. Iya. Mongko kula menika sok kerep sanget dipuntimbali para senopati agung menika wau. Mongko para senopati agung menika wau kagungan penggalih setunggal lan setunggalipun menika mboten sami. Iya. Kados dene Kanjeng Adipati Ronggolawe. Iya. Kados Ki Demung Mahapati. Kalo mongso kulo inji sok dipuntimbali Ki Patih Nambi. Anggen kulo badhe ngrangkani menika lajeng kados pundi sak mangke paman. Menawis daya menika kagungan watak injih wonten ingkang awon, wonten ingkang sae. Ngono, Orseta. Inggih. Sing baku sing dadi jeneng dadi andhahan. Inggih. Wong ngrumang sanono le dadi andhahan kuwi aja pisan-pisan wae pendhuwur. Inggih. Kuwi siji. Loro. Kudu wani ngeli ning aja keli. Keli karo ngeli iki tegese beda. Inggih. Nek keli kuwi tegese ora ngerti bener karo luput. Ming waton keli separan-paran ora krasa. Ning nek wong ngeli padane wong ngeli ning kali kae. Krasa aku tekan ngendi aku kudu piye lehku slamet ngerti. Kuwi ngeli. Aja nganti gawe tatuning sedulur, tatuning liyan. Cukup ngeli. Wong iki digawe lega ra kepenak to. Omong apa-apa ya sanggre diyai didongi wis rampung perkarane kaya ngono kuwi. Nah, rak ngaten mangke perlunipun kula menika ning nuwun sewu nggih, mbok menawi lajeng dipun paringi prisa dening Kanjeng Adipati Ranggalawe Nursita, kowe melu aku. Kudu manut aku lah kula menika kedah keli njero ora keli menika wau napa keli ning kebablasan keli ngaten. Sing apik ki ya ngeli wae. Ngeli, mboten keli. Aja keli. Nek keli kuwi njur manut karo karepe Ranggalawe ya nek karep sing bener. Enci, nek enci. Wani karo negara kanthi pawadan apa wae sing jenenge wani negara sing sah kuwi luput. Enci, enci. Wis kepiye-piye nek jenenge wani karo negara rasa kaya ngapa rampung. Ning dijogo aja nganti aku jejering wong tuwa. Momong momot siji lan sijine. Enci. Aja nganti siji lan sijine kuwi padha tarung atine. Sing tak jaluk kuwi padha rukun. Atine. Olopo to wong ki nek rukun, becik apa nek karo kancane iki padha cerah padha sulaya. Iki karepku kaya ngono ku. Negara bisa kuat, kawulane bisa kerembuk, kacukup sandang pangane, kacukup samubarang lir kabutuhaning kawula kuwi nek para nayakaning praja padha rukun. Tunggal manunggal siji nyawiji jejeke praja, nyengkuyung ngadeking negara, nyengkuyung Sang Prabu Kertarejasa Jayawardhana. Ning nek mengko ki do sulaya dhewe-dhewe ora ketungkul ngrembug kawulane, ora ngrembug penguripane, entek-entek ning lelakon sing bungah wong mancanegara. Kurang bejane Majapahit bisa rubuh merga saka polahe dhewe. Ning kene iki sing kudu dijaga. Wah. Menawi kula manah penggalipun para Narapraja Majapahit menika mboten kados panjenengan, Pak. Mangke kula. Sing matur kowe wae. Mbok kowe piye to? Aku wis ora ngono ora. Biar. Kowe iki ngopo? Matur. Wedi nek salah. Wes sik matur. Iki do arep ngopo to kok malah do iren koyo. Badhe matur sanipun Bagus Nurseta. Ya. Ana apa to? Nyuwun ngapunten Ndara. Kula namung sak dremi dipun utus Ndara Putri. Ngaturi priksa menawi putra dalem Bagus Rangin ical saking Patunggon. Eh?
Wical. Rerangin ilang. Nggih. Kok tadi? Terus pun di menika paman, kok wonten lelampahan kados mekaten? Terus piye? Digawa sapa? He? Sing glandhang sapa? Menika ingkang mboten ngertos menika. Lho, mboten ngertos. Kok nganti kowe iki ora ngerti iki? Kepiye kowe rak sing jaga ning dalem senopaten to? Kula wonten Jawi. Kula ten lebet ning ketilem. Ingkang wonten lebet garwa dalem nggih. Terus piye ngendikane garwaku? Nggih, namung ngendika menawi matura Kang Mas nek putraku ilang ngoten. Tanda-tandane? Mboten wonten menapa-menapa. Sampun paman, nek ngaten kula badhe madosi anak kula paman. Sampun nyuwun pamit. Mejanane dimethok kok dadi bayine Nur Seto dadi ilang. Kowe ora ngerti bleh mudha Jawa ki piye iki? Ngertos namanipun pandung ya mestipun nglimpekaken ingkang jagi to Ndara. Wah, ku nek ra wong sing duwe kasekten linuwih tangeh lamun bisa mlebu dalem kasenopaten. Wis. Amjar, nggih. Tak tututane Nur Seto. Oh, monggo monggo. Sing dikarepe dening pawongan sing surasane ning sakjroning layang nalika semono. Ya. Apa ngundang? Greneng-greneng. Papane sak yo kene iki to Kakang Jolo. Lah bener, heeh. Wis kanca-kanca di kon supaya waspada nggone ngulatake kahanan. Ki ngene, Kakang. Piye? Rene papan iki rada jembar. Aku cubriyo marang pawongan sing mulih sing sakjroning layang. Kok cubriyo piye? Menawa iki papan sing jembar kok yang ini duwe karep sing ora becik marang awake dhewe. No mesti. Deweke kuwi mesti duwe karep sing ora apik karo awake dhewe. Mula sing teremeke aku lan kowe. Mula kejaba kowe kudu waspada, ya kudu ngulatake. Yen sekirane engko dheweke iki sak tenane nggawa kanca sing akeh ya yo kudu ngati-ati perkara iki kuwi aja semelang kanca sing tak jak kuwi ora kanca sing padha duweni kadegdayan ya kabeh duweni kaluwihan tak saiki kowe percaya marang aku ya hei pawongan sing bandem watu karo aku ning ana layange nek kowe lanang tenan rehning kowe wis nyina karo aku. Ayo, metu saka grumbul. Iki Jayawaksa. Aku gegeduk sama laduk ning papan kene. Nek kowe kepengin tanding kiyasa karo Jayawaksa, ngatono. Metu saka ngalas. Ayo. Nek lanang tenan, metu. Sik. Kaya wis banter suaramu. Ora metu. Eh! Eh! Wong sing wis wani kurang ajar kaya karo Jayawarsa. Eh! Tanding kiyasa ora kaya ngono kuwi carane. Ayo, ndi sing lanang antarane kowe hop aku. Ya urung metu. Nek lemu nyuwara kuwi banter ning ora cetha. Heh. Aku kowe wae genti. Aku sajake wedi nek karaku Kakang Jayawreksa ora bakal melu-melu ngono ya. Heeh. Engko ndak wedi. Nyatane ora metu kok. Ora mung Kakang Jayawreksa sing bakal ngadepi kowe. Hei, pawongan. Ayo. Metu. Iki kanca-kanca ing desa sinten bakal ngadepi marang kowe. Nek nyoto kowe wong lanang. Iye, metu urung. Ketok ora? Awas. Papane iki yo kene iki iki jare. Mangkel ketenan. Agek digawe cilaka kuwi dene ngono kudune alase
Dileboni. Loh. Bubar Rasido, Rasido. Rasido kepiye? Oh, Rasido nantang aku. Loh. Kok Rasido nantang kepiye? Kowe iki pangeling apa? Heh. Kowe iki pangeling. Ah kancane awake dhewe ngono kok. Nek le pangling ki aku ora pangling. Kowe terus percaya ngono wae apa? Heh. Karo pawongan iki. Eh, kok to nek upamane awake dhewe ora percaya ki njur arep ngopo? Wong kowe karo aku wis tau kerengan kalah tenan kok. Kowe iki wonge kok ringkih to, Kakang? Heh. Dedekmu pidekso ning atimu ringkih. Aku loh. Ngerti nek iki naga paksi. Lah iya. Kalo semono sing tau ngalahke awake dhewe. Lah njur nek arep ngopo kowe? Heh? Kowe nek wis ngerti kuwi naga paksi karo ngopo? Kowe isih percaya ngono apa piye? Percaya karo naga paksi kok? Lah iya. Ora percaya ya kalah, percaya ya keblong. Dong ora? Wis. Lah wong kowe kuwi ming suaramu sing kaya bledek. Lho kok piye to? Ning nyatane jane kowe iki ming krupuk. Piye? Ya wis ben. Sepelek kaya ngono iki. Ah nyata? Nyata? Ya ora apa-apa. Nek sing ngunekke naga paksi ora bakal suwala aku. Lah mung banter suaramu ning ngunek wis tekan gone tumandang gawe ora bakal bisa ngrampungi. Ning naga paksi. Nek dudu kowe. Loh, rangkep itu aku ora bakal mundur. Ning bareng kowe wong wis nyatane aku iki kalah. Aku tok pateni manut aku ora bakal suwala ora tok pateni. Apa aku ya kon kordo meneh? Kakang naga paksi. Jalupati pi. Kowe seneng. Sing nampa rembuke Kakang Jayawreksa. Sing rikala semana kowe tansah tak tunggu. Kowe jaris bakal sak biantu lan sak penemu. Kepengin nyingkirke Nursita. Ning kenapa? Wis nganti sepur-sepure kowe tak tunggu. Iya. Kowe ora ngetok kejaba kuwi. Kene ngopo kowe kok malah bebingung. Malah ngribeti atiku. Nah, terus karo beda aku. Aku kuwi ora ngribeti ati. Lho nyatane bandem watu nganggo layang penantang. Ora yo mangkelke to kaya ngono. Kabeh kanca kuwi padha nunggu kowe lan wis ngaku sedulur marang kuwi. Pancen kuwi tak jarak. Omahmu tak bandem watu sing sine penantang. Ya, kuwi aku mung butuh nyoba kewanenmu. Wah. Kira-kira kowe isih wani ditantang wong apa? Wong wani tenan. Ning duku kowe golek nomong liya. Labrake ning papan kene. Yen kowe isih ndek kewanen, tegese ora ilang durung jak kanca karo kowe. Pancen tekaku rene, aku yo butuh tenagamu. Oh. Jumbuh karo omong aku nalika semono. Kudu bisa mateni Nursita. Ya iya. Lah iki aku wis duwe rancangan. Sak perangan aku uga wis duwe kanca meneh sing kanggo kekuatan ya mateni Nursita. Duwe rewang anyar. Heeh. Aku entuk kanca pendekar wanita. Oh. Pendekar putri. Ora mung kuwi. Mbok menawa kowe sakwise nampa kandhaku kowe luwih seneng. Ngene. Kakang naga paksi. Rikala semono kowe tahu kongkonan karo Kakang Jayawreksa lan aku sing surasane kanggo ngundurke Nursita lan sak kancane. Ki saiki aku wis nglumpukke kanca-kanca sing saiki wis mapan ana ing dusun Desa Sinten. Kanca-kanca sing panemu. Piye terus saiki karepmu piye? Lah yen pancen kowe wis duwe kanca kanggo kekuatan. Iya. Aku mengko uga bakal ngajak tantri sak kancane. Oh jenenge tantri to? Tantri. Uga murite Bapak Guru Sardula. Tunggal guru karo kowe nek didelke ngono nek nggo. Wah, ngandel aku. Kekuatan. Nah, kuwi wis gelem manunggal karo aku. Lah mulo saiki karek ngerancang nggone bakal tumuju ning Mojok Majapahit. Mateni Nursita. Aku manut. Ning kowe ora kena tumindak dhewe-dhewe. Ya ya ya. Kudu nunggu apa sakabeng dawuhku. Banjur?
Ayo, sesuai orang kuwi. Nah, dawuhmu kuwi mau. Saiki diwiwiti disebar payung. Hah? Goleki menyang endi papan dunungi Nur Seto. Nek ketemu karo Nur Seto, ya, kudu meneh tengoro supaya kowe ngerti ngono to. Yen kowe bisa merantasi. Rampung ngono. Ning yen kowe isih tidur-tidur ora wani ngadepi Nur Seto, kowe ngabari aku. Ya, engko duga kira ning aku ro Kakang Jayawaksa. Iye, Kakang Kai. Aku manut karo kowe. Manut reh perintahe Nagapaksi iki apa bebarengan apa kaya ngendikane apa? Disebar kanca-kanca men rata ning papan kene ngerti ning ngendi dununge si Nur Seto kuwi. Ya. Kanca-kanca minggari nunggu perintahku. Aku nunggu perintahmu. Mula saiki diwiwiti. Oh, ngono ya. Kowe sing budal ngetan. Ya. Aku tak ngidul. Ya. Ayo di. Antum gawe. Ya. Aku siap. Lego rasane atiku. Simbok wis gelem ngandhake sapa sak tenane bapakku. Lekku mlaku wis saka desa Talun. Arep tumuju kutha Goro Majapahit ki. Ngendi yo? Wong sak lawase urip aku ya urung tau tekan kutha Goro Majapahit. Ning aku ya kemendel kok. Ya pawitanku ki apa aku wani-wanine arep goleki wong tuaku goleki bapakku nang kutha Goro Majapahit. Jur sing arep tak takoni sapa iki? Dalan sing tumuju nang kutha Goro Majapahit ki ngendi? Mongko nang tengah alas kaya ngene. Aduh wong, aduh omah. Terus arep mlaku nanti aku iki? Duh. Kae kok ana wong melipir-melipir melaku nang tengah alas. Tur penganggone apik sajake kok kaya punggawa kraton. Lah apa wong kae ngerti ngendi dununge bapakku Panglima Diansi? Ya tak cegate. Tak takonane. Pak. Mandek, Pak. Pak. Mandek. Semanten Sutresno Budoyo atur giaran Ketoprak Mataram Wekdal meniko. Mugi-mugi dadoso panglipur, sugeng pepisahan, mugi rahayu ingkang sami pinanggih. Nuwun.